Timur. Thank you.
ngono kira sido gairah. Spesial kakak Mas Adi ya. Nampung dusuk-usuk. Ayo masukin Mbak Yati. Mas Wisnu. Goyang Mas Wisnu. I love you. Gatelen. Loh. Pacaan desa.
Terus. Hei, nih. Si Sanyo. Tutup mata ya, Dek. Nih. Enggak apa-apa. No, beneran tutup besok, mata. Besok sekolah, ayo bubuk, bubuk, bubuk. Dua-duanya. Minggu ya, Pak. Nanti kamu pedot tuh. Nonton ini. Mas Mama Adit, Sari, nih? Makasih ya, semoga entang dapat jodoh. Hei, wisuda ya urung kaya ini. Semoga wisudanya lancar nih. Entang itu dadi wong sukses. Itu jodoh sing sae, ora kaya amai dhewe iki. Kowe kuto nih, bolak balik. Rasa ngejajah. Bolak balik dongane Mas Adit bentar tuh jodoh. Kowe ada nyanyi nih. Iya. Nah nyumbang kok nyanyi nih, kowe iki piye. Pacaan nesarawan itu tak sahun emang bos lumayan aku emas barang. Boleh pelangi agar malam cuma pernah jawab sama diketok. Tidak apa-apa, dosen. Sinarengan kadang-kadang campur sari poro tresno suko pati. Makanya sinarengan Lexus Audio. Mirah murah bersama
apa nih? Garapan nanya ringi mas. Oh, garapan, garapan cah enam. Apa yang bisa cian apa? Ora. Apa bisa apa? Aku mau wes mikir kayak ngono aku. Tenang. Heeh. Uh-uh. Tenang, A. Alah, aku nembok kowe. Mas. Kudu nganggo ah lho, kudu nganggo ah. Oke. Nganggo ah ya. Ya. Suwe ya, Mas. Ah. Iya, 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 iya. Iya. Apik, apik, apik. Udah mau jebul kok ngopo-ngopo. Nak kesuwen lho. Heeh, ayo. Ah. Mas. Thank you, thank you, thank you. Kak, aku yang ada ngono ki Mas bedane ae tante girang. Karo cabe-cabean beda. Karo perawan jahitan ya. Jajal tante jajal cabe-cabean ki ae piye ndelok. Hop. Hop. Iya ya. Tresno iki ora mandang. Ah. Ah. Awek to Mas. coba lansia lansia coba. Aku gagas ibu Dewi lho, malah nonton awake dhewe. Orang bapak-bapak no kok lemes gitu. Nah, coba di zoom. Kakinya awake dhewe iki edukasi Mas. Lah iya. Kanggo mantene kuwi. Rumahsane nang awake dhewe dagelan. Dedek ngerti enggak bahasa kita, Dek? Dedek ya? Ngerti kan? Ora. Gimana kalau ngunjuk kopi? Gimana ngunjuk kopi? Segere. Ah, ngono kan? Nanti masnya sampai rumah bikinin kopi, ya kan? Cobain mas rasanya gimana gitu ya. Sedap gak cobain, nyobainnya pelan-pelan. Aku gawain lagi loh, pahit. Aku nanti perang-perang dino nanti kerasa biye-biye. Lo kok iso? Wah anu gak so ngalor. Kopi pahit, saiki mas ini santai loh nek kopi pahit. Enek susu loh mas. Susu apa nih? Susu murni. Oh. Kuwi loh, sing susu murni nasional. Lo jong ngeres-ngeres. Ayo, jajal. Nek lansia biye. Nah, yuk. Ngerti-ngerti itu MC dikandang Diani terus ayan, terus ayan, nah, dan coba. Tunjukkan ekspresimu Gil, tunjukkan. Ya. Dan siap-siap. Siap kan? Nangkap dewe ya Bukil. Bukil. Wiki kucing ya ba. Biasanya udah kue saya lewat. Kukuk. Yati, Bukil ini saya bayar aku. Ora Pak Bukil, aku serah bayaran apa-apa, ora penting bayaran. Ora apa-apa. Ayo begini-gini sebayar aku dong. Loh aku harus dibayar sama Oma mau sebayar aku. Dinteni kelo. Terus no iki ora mendung. Ah. Gak suwe. Sayang.